bolo panggah kerja. Nandur meneh. Pikir arep leren. Ora sida libur. Mau pengen libur, untuk panggilan. Panggilan kepada YTH. Kepada YTH, dadine kerja neh iki bolo nggih. Rampung telung prapat, pindah meneh seprapat 10. Jian kenceng iki kerjanan. Lumayan bolo 400 sedina. Delok iki kancaku kowe. Wong ora kalap gawean kowe. Ora kapok gawean. Omongin nandur bonggol ketok-ketok kan. Wih, koncone. Iki. Delok lho iki tikane. Bombane nek sing kenal iki. Dicari. Mangan tempe. Sorry bos, dadak. Aku yo dadak 200. Aku lo dadak tuku. Hi, tuan bontatku. Tuku awi. Ngandian. Nantur. Nek boleh lho. Ngono kena iki. Bonggol. Nandur. Kalau saliyane Beli sapa? Wis papat teh, Kang. Aku tak teh. Angge dhewe. Teh kuwi wis karek nambahi. nah iki kita lho. Lah iya. Tenan kok. Tapi bolo sing duwe anak gadis tolong dikabari yo, iki tolong iki. Enek wong Bayan sing bujang. membutuhkan. Wah, kiwi ngono iki. Mengene aku toding karo CM. Enek wong kiwah kiwi. CM iki coba. Cemros. Kerja kaya wonge enggak tenang. Gak tenang dek iki. Blas. Kuriwi ngari-ngeringan karo. Guyu guyu. Iya. Wong Pinget ngar cengir. Karung rokok 10. Wah. Jam piro?